Malam ini berburu, Lur. Tadi kucing hutannya lari gara-gara anjing. Gila-gila balik, Oh, sak meniki lho. Cili, Sam. Hah? Cili. Iki pra yo kena Mas yo. Walah. Di molong nang dia. Raine kirek kokoh. Raine kirek kokoh. Mbak nancok tenan kirek itu reok. Kurang ajar. Golek apa wae jenenge nganu ae. Iki kan tas dibajan dhuwur tapi dhuwur kae mau yo. Iki tak lho seneng iki. Kirek iki lho sing gare khusus. Heeh. Aku mesti ngene iki lho mbok kirek. Berburu mbok kirek, Jong. Su. Dotre. Pedot. Aduh. Bisa ketok motor nih Rini ojek pangga. Pangga. Motor ini kita loro keli-keli bro. Kok ini lo paling Lekok kono penak apa pokok naik. Sing penting kan kodoke lho Lur, matane sakmene gedine. Sak batu akeh lho. Undang oleh kodok. Kenek kenek ora to yo? Iki mana iki? Ho. Iki apa? Iki lho. Lah yo kuwi ho. Ndang ndang iki. Yo ge peluru ku mau. Peluru ku ilang gara-gara iki yo. Mosok telu ilang kabeh? Lah iki kenek ketha ya. Entar entar telu. Ki dibandem mesti enggak kenek. Ah, blok iki. Blok jeblok iki. Dipena dua kaya arek jeblok iki. Hai. Peluru ku ilang kok peluru ku. Hei, iya. Anu hantu. Heeh. Goreng enak iki. Ngono. Sos sate murung. Ngono. Anu parang plurune gak tek mancer. Alah. Masalah poh, lha teko kono goreng teko negara Jemantoro. Poh, poh. Heeh. Iki lho terus entuk kodok. Wes moro viral. Iki to? Larang nek gedhe. Engko dibiyan tenan iki jebong bayi. Gedhe yo. Mau enek sing gedhe neh, tapi mbuh. Ora enak. Tengah kilo, tengah kilo paling. Dibacoki wae yo. Ini lho, gentak tung tung jer. Lho ingat ana lele sabet piye? Kenek iki. Sabeten sabeten tong, sabeten. Sabeten jam tong. Kena to. Ayo, siapa mau ora kena mengke? Oh, 100 ringgit to, menang kok. Sut di sut. Oh, rawe. Kena lo. Ya lor, kena lo lor. Enggak parangi landepe ngono. Goreng palane kucing itu tak. Digoreng campur iki no. Gede tenan to iki. Wah, gede. Wae. Wis aku ben jojo ae. Luwak ya. Wangi ini rantau patu mulu. Nanti kalau mau letak peti pra. Gaitan mungkin rakan neo. Bula kulo nanding ban. Oh. Lah aku tanggul kudul kena nanding ban. Indalo anu ya po. Angkut anu tombak. Siji. Loro. Mater iki.
Ke Pak Heru. Kene mengke. Tapi mudune sing jero. Oke. Oke. Lho tenan to, Jan. Acting-e Andriana. Ning endi ki mongono yen? Yo. Luket siji. Ora. Dang to Pak Eko, tujuh bentuk. Iya lek ngujlet. Tapi angel dijebut. Gak kena itu jebut. Gak nganu, gak parang. Iya, gak parang crok. Dang Pak Eru. Iki sing parang pelakakan. Melayu, kulo. Oh, akeh. Ya senter sing padang senter. Lah, ku senter sing paling padang senter kembeli. Endak wis belum menang. Iki. Wah, lalu menang ya. Sik to kene. Sik. Kuwi ana sing penak kuwi Sabar. Sabar nunggung. Heeh. Wis malah merongos iki. Lha kek. Oh ya, Pak. Alah, mlayu to. Ya dicine sik. Oh, tenang. Tenang. Marene mak. Elo ae kok. Heeh. Mlayu iki. Jamput mlayu nok, Mas. Lah, lho iki piye to iki? Kon bacok terus kon mlayu. Kuwi lho, dibacok ngono iki. Ya malah gayurono. Iki lho. Gak gawa parang lah aku iki. Kuwi mau babat ini rangkene lho, ora landep kuwi. Lah, ndendi ya? Ndendi. Selep. Lah lha iki, bisa sing kok ora gawa awakku licin. Ndendas sok. Utek lho usah ndutek lho nek ora iki, nek langgut tok nek. Parange ra kok katut. Ndendak. Ndendi? Lah, wis leker. Munggah wae. Cuk piye wong? Dilarane teladep kok iki. Wis ditepil le. Mula pas wis letak le menang iku. Heeh. Terus tapi iki ora ketok. Asu ya bengok-bengok melen kae. Oh. Ya sono kae asu iki sane mek gonggong ngene kae. Diseret Pak Heru ya. Heeh. Apa ne kuwi? Wis kena wisan wis. Selamat goreng lur. Lah iki. Yo, tembus lo takaran. Jos gandos. Tembus. Heeh. Kemliwir lho kowe. Mantap ya Pak Heru. Mantap. Nyapa blak? Iya. Nyapa blak? Lho. Lho. Blusuk. Kasukan setan babi. Semutin. Nah, sini belute barang ya, Nek. Hilang ya. Ini dhuwur mok. Ki lur. Lae. Hak mene lho. Lae. Lho, kan. Yo, cekuk. Oke. Odo karo pepe. Lah ya iki. Odo sak mene. Kuat tak sama ni gede ni, cerun baru. Cetok. Sekilo enak lagi. Masuk enak. Murah lo. Kuok. Kuong. Lewi. Kuong. Samen kan pakari sinya keli. Boh. Hak main ni lor. Pasal no. Eh. Mungkin tu kuat lagi. Boh. Sama ini nyamplok terijet keli. Matane sak koyo batu akeh lho. Iki nek belum bangun cuma. Eh, wis sono. Apie silit kodok iki. Silit kodok iki. Iki jenenge silit kodok. Boh. Iki pura enak ya sekilo. Enggak enak iki. Yo mas sekilo lho iki. Wes. Dilanjut sesuk nek lur, buru-burune lur. Mantap.